Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Wa nadharta fi mu'jizati rasuli, nalikane angen-angen sapa sira fi mu'jizati rasuli, dalam mukjizate Rasul sallallahu alaihi wasallam, wa ayatihi lan pira-pira tandane Rasul, wa a'lami nubuwatihi lan pira-pira tengere kenabiane Rasul. Alimta monggo ngerti sira annahu ing sak temene Rasul niki Kanjeng Nabi niki iku Rasulullah, utusane Allah sallallahu alaihi wasallam, wa aminuhu lan wong kang den percaya Allah ala wahyihi ing atase wahyune Allah. Nggih, menawi kita mikir datang mukjizate Kanjeng Nabi, kelebihan-kelebihan ingkang dipun paringaken dening Allah dumateng Kanjeng Nabi di dalam menguatkan kenabiane Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi mengaku dadi nabi niki mboten gampang nggih. Bab zaman semonten tiyang niki mboten percados, mboten kenal dhateng Allah, yang disembah barang-barang sing ketok, brahala, barang-barang yang dikeramatkan. Nah niki Kanjeng Nabi datang dengan agama baru, niki tentunya banyak penolakan, banyak teror fisik dan mental, niki dialami oleh Nabi dan para pengikutnya. Tapi Nabi terus menjelaskan dengan bukti-bukti yang ada. Kemudian mereka minta apapun niki dipun turuti, termasuk mereka minta bukti lah yen awakmu betul-betul utusannya Allah, jajal bulan niku sing ana iko gawan rene dono pecahan dadi loro, sing sitok dele gunung kono, sitok dele gunung kene. Niki nggih dipun turuti dening Kanjeng Nabi. Nggih. Tapi nggih sekali lagi nggih tetap mengalami penolakan dari mereka. Padha kali Nabi Musa ngoten iki kan Firaun njaluk bukti, barang bukti ndek anu, wah pinter awakmu nggih. Lek gawe ilmu sihir. Kanjeng Nabi nggih ngoten. Wah, ilmu sihirmu hebat matur ngoten tok niku berkali-kali. Nggih. Padahal tondo-tondo kenabiane Kanjeng Nabi niki sampun jelas dan dipun sumerapi pun masyhur wonten di kalangan napa umat-umat sebelum Kanjeng Nabi. Nggih. Niki para pendeta nggih, baik itu napa pendeta Nasrani atau pendeta agama Yahudi dengan kitab Tauratnya, mereka semerap napa mawon tondo kenabiane Kanjeng Nabi, termasuk tuzillul ghamamah niki tuti uhus sahaib niki. Dadi nggih waktu Kanjeng Nabi pergi berdagang, bahkan mulai Kanjeng Nabi niku lampun ageng melok Siti Khadijah, mulai Kanjeng Nabi si alit, Kanjeng Nabi nderek pamannya Abi Thalib berdagang dateng Sam niki nggih
yang disaksikan oleh Abu Thalib nggih keanehan-keanehan niku wau. Dadi ndak tahu kepanasan nang dia di padang pasir niki ditut oleh Umamah niki. Nggih. Bahkan waktu wonten di ngarepe gerejane pendeta Bukhairan niki Kanjeng Nabi lungguh ning sore witin langsung mengkelung napa niku ngiyupi Kanjeng Nabi. Makanya pendeta langsung ngandani Nabi Thalib. Nggih. Niki takon iki sapa iki? Ki anakku. Dene ndak percaya lek tandane nggih. Tandane Nabi akhir zaman ya iki. Nggih. Soale sejak Nabi Isa niki ndak ono sing tau lungguh ning sore wit niki kecuali Nabi akhir zaman. Lho dilala Kanjeng Nabi lungguh ngiyup ning sore wit iku terus wite mengkelung iki wis pas tandane. Tapi di kono tandane Nabi akhir zaman niki dalam keadaan yatim. Nah mungkin lah iki sakmene gedene napa sik duwe bapak. Makanya ketika terus didesak akhirnya ngaku ya iki ponakanku, bapakne wis ndak ono. Nggih, sik durung lahir wis tinggal mati bapakne. Nah niki akhirnya pendeta niku ngewahi kabar, hati-hati. Saiki wong Yahudi, wong Bani Israel ndolehi nabi akhir zaman. Lek panjene engko dari kalangan Bani Israel ya akan dihormati karena dari kalangan mereka. Kok teko kalangan liya, teko kaum liya kate dipateni. Sebab hasud ndak nrimo lek nabi yang dijunjung-junjung sejak dulu nggih, sing jare luwih baguse makhluk ternyata mboten saking kalangan Bani Israel. Makanya hati-hati ponakane sampean iki wis ndang mulya cuk suwe-suwe ndek samgawon balik nang Arab sana. Sebab ya iki bakale nabi akhir zaman. Nah, jadi pendeta pun percaya punan karena tanda-tanda ini pun jelas. Nggih, semanten ugi Siti Khadijah juga dikandani pamane Waraqah niki nggih tanda-tanda kenabiane Kanjeng Nabi niki jelas sekali, mulai dari sifatnya nggih suka silaturahim, seneng nolong, nggih ndak tahu koro, semuanya sifat-sifat sing disebutna di Taurat di Injil niku sedaya pun dipun gadahi dening Kanjeng Nabi. Nggih. Makanya nggih ketika Siti Khadijah napa niku dipun nikahaken kali Kanjeng Nabi, beliau berharap nggih akan segera melihat kenabian Kanjeng Nabi. Tapi niku kan namung tandane tok. Wong nikahe Kanjeng Nabi umur 20, Kanjeng Nabi diangkat umur 40. Niki masih butuh waktu 15 tahun. Nggih, aja ngenten-ngenteni nggih kan. Endi ndak metu-metu kenabiane, ndak diangkat-angkat dadi nabi. Tapi semua tanda niki pun enten. Napa mawon enten, kari pengangkatan sih ndak diangkat niki. Makanya begitu Kanjeng Nabi diangkat, nggih, luar biasa Siti Khadijah dalam perjuangannya. Karena wis lengkap. Enten nggih, pun ro kabeh punan sifat-sifat niki orang-orang yang dekat dengan Kanjeng Nabi, tentunya wong-wong sing angsal hidayah. Lain dalam hidayah ini gua balik. Waduh, ilmu sihirmu pinter mat lho, malah ilmu sihir. Nggih. Kanjeng Nabi maca Al-Qur'an jarene iki nyanyian, jarene sihir, jarene iki ramalan. Nggih. Karena Kanjeng Nabi lek nyeluk kan kahin, nggih, juluki peramal, juluki penyanyi, penyihir, wong kendeng, macam-macam lah, teror mental. Nggih, nggih. Lawak dhewe mikir tanda-tanda kenabiane Kanjeng Nabi, nggih. Dan itu dibuktikan lagi tanda yang paling gede adalah Al-Qur'an. Nggih, keranten lek liyane niku kan bisa dinikmati dening para sahabat. Kaya bulan pecah, nggih. Kaya nek mriku napa niku kerikil maca tasbih di hadapan Kanjeng Nabi. Nggih, hewan-hewan iso ngomong, termasuk mimbar sing biasae glugu kurma sing biasa ditamel Kanjeng Nabi khutbah. Ketika Kanjeng Nabi dipun damelaken mimbar, pindah nang mimbar, glugune nangis. Nggih, niki sedaya saged kepireng. Niku
mukjizat-mukjizat sing ngoten niku namung disaksikan dening para sahabat yang hadir pada waktu niku. Awak dhewe kan mek cerita tok. Nggih. Sementara Al-Qur'an niki saged dinikmati ngantos sak mangkin. Nggih. Dan Al-Qur'an niki nggih mengajak kita berpikir. Dadi iman nang pangeran niku duduk krana kagum nang kehebatan atau kesaktian mboten. Ngoten ta? Nggih. Tapi krono panjenengan dijak mikir bahwa Islam itu agama yang benar. Nggih. Allah niku betul-betul maha satu niku diterangkan kathah sanget bab tauhid wonten di Al-Qur'an. Nggih. Nggih. Macam-macam nek mriku niki. Iki kula ndak nerangno tauhid pun niki bab kenabian. Nggih. Niku. Lan dibuktikan lagi nggih. Kanjeng Nabi sing ummi sing mboten saged nulis lan maca, Kanjeng Nabi mboten saged nulis nih. Ati kok wonten mriku nek hadis nyritakaken kataba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Hiraqla al-Qaisara. Nggih, Kanjeng Nabi kirim surat nang Hiraqla. Nggih. Nang Raja Kaisar Romawi niki maknane perintah nulis. Kanjeng Nabi ngongkon nulis nang sekretarise Zaid bin Sabit lan lintune. Kanjeng Nabi ki mboten saged nulis. Kok ana muni qira'a Rasulullah Kanjeng Nabi maca surat balasan saking nggih Raja Hiraqla niki maknane perintah maca nyajal wacana apa karepe ngono. Kanjeng Nabi mboten saged maca. Lho. Wong sing ndak iso maca ndak iso nulis tapi Quran 30 juz metu saking lisane Kanjeng Nabi. Hadis ratusan ribu medal saking lisane Kanjeng Nabi. Ya, ini membuktikan bahwa Nabi ini tanpa ikhtiar, duduk ngarang, duduk gawe-gawe, apalagi ramalane Muhammad duduk niki langsung saking Allah. Kalau memang itu buatan manusia nggih ditantang di Al-Qur'an. Jajal fatu bisuratim min mislih. Jajal wis sampean wong Arab sing pada zaman semonten fase-faseke wong pinter-pintere wong nggih lek si Iran lek anu niku ndak adik mikir nggih padha mek wong Betawi gawe pantun kan ndak adik mikir nggih niki kalau ane suku Minangkabau iku pantun niku pun ndak adik mikir wong Melayu niku lewat dhewe kan sik mikir kate pantun wong Arab syair niku ndak adik mikir napa malih zaman semonten niki fase-fase wong wong semonten mereka ndak berhasil membuat satu surat pun mboten saged nyampurnakno gawe sak surat sing kaya Al-Qur'an ing dalem susunan katae keindahan sastranya nggih terus mantepe kualitas isinya niki mboten saged. Nah niki membuktikan Kanjeng Nabi sing bodho istilahnya ndak iso maca ndak iso nulis iso metu ndawuhno Al-Qur'an sing hebate luar biasa. Sementara mereka sing pinter sembarang mboten saged ndamel sak surat ae saking Al-Qur'an. Nah niki mbuktekaken bilih Kanjeng Nabi niki betul-betul utusane Allah, mboten ngarang-ngarang. Kanjeng Nabi betul-betul orang kepercayaan Allah. No. Tentunya awak dhewe niki dipun dawuhaken di sarah niki kita mempercayai kenabian Nabi niki tentunya nggih kedah mempercayai wujude Kanjeng Nabi. Nah awak dhewe percaya lek Nabi dadi rasul tapi wujude jelas Kanjeng Nabi ana temen apa ndak embo lho. Wong durung kenal ana ndake kok. Nggih. Maka kita harus percaya dulu bahwa Nabi niku adalah Nabi yang betul-betul ada, pernah ada seorang yang namanya Muhammad yang mengaku dan diakui oleh para umatnya menjadi seorang Nabi dan Rasul meskipun ya diingkari oleh para kufar kufar Quraisy zaman semonten dan ini diakui menurut wong-wong sing sing ahli dohir katakan kita nih kan ndak batin niki kita mengakui berdasarkan sejarah turun temurun kita tahu bahwa pernah ada orang yang namanya Muhammad zaman semonten niki kita tahu. Lalu menurut para wali niki bukan dari nopo cerita saja
Tapi beliau itu tahu sendiri dengan kasaf, baik itu yaqodotan kan kata wali sing di mriku melek langsung ketok kanjeng Nabi. Itu termasuk wingi sing pas oleh Hamid dijelaskan bahwa ya Hamid termasuk salah sijine wong sing saged nggih kepethuk kanjeng Nabi yaqodotan. Nggih, kepethuk kanjeng Nabi langsung melek-melekan. Kata biasa wali ziarah nang kanjeng Nabi ngoten niku langsung salaman ngeten didalaken astane kanjeng Nabi niki. Niku sing nyakodotan niki wali sing muqarrabin diceritakan mriki. Nah bagi wali sing di bawahnya istilah sing junior kepethuk kanjeng Nabi nauman istilahnya dalam mimpi. Niki. Lah ini kalau beliau para wali meyakini wujudnya kanjeng Nabi bukan hanya dari cerita. Saya betul-betul pernah bertemu, salaman, dialog. Bahkan Imam Suyuti ini lek muskil hadis ngoten niku kurang paham, langsung tanglet ya nang kanjeng Nabi. Dialog sendiri napa maksudnya dawuh panjenengan iki. Niku sing tingkat tinggi. Nah sing mboten biasanya nggih melalui mimpi. Pengin napa ngoten niku batin ndek dawuhe nang kanjeng Nabi, kon kudu ngene, kon kudu ngene. Niki kathah sanget wong-wong salih sing dipun dawuhi dening kanjeng Nabi. Nah niki nggih. Niki bagi para wali ulama ahli tasawuf niki mempercayai bahwa wujudnya kanjeng Nabi niki wujud yang bisa dilihat, bukan hanya cerita. Memang ada Nabi niku dan bisa dilihat. Karena kanjeng Nabi dawuh man ro'ani faqat ro'ani haqqon. Sapa sing ngipi ketok aku berarti wong iku betul-betul mimpi kepethuk aku. Duduk setan ndak iso krana setan niku ndak iso nyerupa aku mboten saged terus kanjeng Nabi. Dadi kok mimpi kata kanjeng Nabi nggih niku ketok temenan. Lah sapa sing napa niku sakniki ngimpi kata aku nggih besok nggih bakal ketemu aku wonten di akhirat. Dadi nggih merupakan keuntungan, merupakan anugerah yang luar biasa menawi kita nggih masih ndak iso ndelok langsung tapi nate ngipi kanjeng Nabi. Niku tentunya dipun paringaken dening Allah dumateng tiang-tiang sing ittiba nderek dhateng tindak lampahe kanjeng Nabi. Bahkan seorang kiai Ali Al-Khawas niki ndawaken aku kok sepisan ae suwengi ae pas turu kok ndak ketok kanjeng Nabi, tak anggap aku dudu wong Islam. Wah niki saking gagahe beliau, saking engkrese. Salah apa? Pikir beliau ndek ono wong Islam turu kok ndak ketok nabine, berarti awakmu iku ya ndak eling blas nang kanjeng Nabi. Berarti awakmu iku ndak patek melok nang tindak lampahe kanjeng Nabi. Awakmu Islam wis tuwek kok ndak ketok nabimu blas lho. Nggih, ketok langsung ya ora, ngipi ya ora, malah ngipi sing ndak-ndak. Ngipi medhi, ngipi berarti kelakuanmu ya kelakone medhi ku mang. Kelakuanmu kelakone setan panjene sing mbok enut ngono iku akhire ngipine ya sesuai ambek kelakuan. Bukan berarti lek ndak ngipi kanjeng Nabi kafir, boten. Maksudnya beliau niku napa untuk menyemangatkan dirinya. Kalau saya tidur kok ndak ngipi kanjeng Nabi blas sekali saja, maka saya anggap saya ini bukan umat dari kanjeng Nabi. Melok kanjeng Nabi ndak ketok kanjeng Nabi, malah ketok wong liya lah, aku umat sapa kan ngoten. Aku melok sapa. Niki. Jadi makanya menurut para wali kanjeng Nabi itu betul-betul ada dan bisa dilihat baik langsung atau melalui mimpi. Nah, awak dhewe sing ndak tahu ketok langsung, ndak tahu mimpi, kita percaya melalui cerita. Nggih, dari guru nang gurune sampai tutup para sahabat niki bahwa Nabi niku ada dan pernah maujud di zamannya. Ajarane sampai sakniki nggih wonten. Nggih. Niki. Di samping mempercayai wujudnya, untuk lebih meyakini tentunya awak dhewe percaya nang tandane kanjeng Nabi, kita nggih kedah semerap nasabe. Lah ono tenan dibuktine anake sapa kan kedah ngoten. Makanya dipun dawaken dhateng kitab-kitab nggih akidah niki kitab tauhid, kita wajib weruh nasabe kanjeng Nabi sampai Sayyid Adnan. Nggih.
yaitu Muhammad ibnu Abdillah ibni Abdul Muthalib, ibni Hasim ibni Abdi Manaf ibni Kusoyin ibni Kilab ibni Murrah ibni Ka'ab ibni Lu'ayyin ibni Ghalib ibni Fihr ibni Malik ibni Nadr ibni Kinanah ibni Huzaimah ibni Mudrikah ibni Ilyas ibni Mudhar ibni Nizar ibni Ma'ad ibni Adnan. Ini ki Adnan iki wonten di zamane Nabi Musa, nek mboten salah. Dadi nasab sing dipun sepakati dening ulama niki sampai Adnan. Adapun setelah Adnan saking ngantos Nabi Ismail bin Ibrahim niki ulama masih khilaf. Jadi jenenge persisnya kayak apa niki ada perbedaan pendapat di antara para ahli sejarah. Nggih. Niki. Iki Kanjeng Nabi dan beliau dipun juluki Abul Qasim nggih. Nggih. Abul Qasim kan nggih julukan Abul Qasim niki ulama nggih berbeda pendapat. Enten sing dawaken haram. Nggak boleh awak dhewe gawe jeneng kaya jeneng Kanjeng Nabi Abul Qasim. Tapi enten sing dawaken selama Kanjeng Nabi hidup memang haram nggawe jeneng Abul Qasim, tapi setelah Nabi wafat mboten menapa tabarukan ndamel jeneng kaya jenenge Kanjeng Nabi. Bukine Wali Junaid niku nggih Abul Qasim Al Junaidi nggih Raisus Sufiyah niki nggawe jenenge Kanjeng Nabi. Niki menurut sing mboten haram nggih. Nah, tempat kelahiran Kanjeng Nabi niki nggih ulama sepakat wonten di Mekah nggih niki wonten di Mekah nggih wonten di napa niku daerahe daleme Abi Thalib mriku nggih. Lah dinane dina Senin tanggal 12 bulan Rabiul Awal nggih. Nah, jarane ngarani tahun gajah nek mriki wa dzalika ba'da qudumil fil bisahrin. Dadi setelah napa tekane pasukan gajah kacek sebulan. Nggih. Niki enten sing ngarani kacek 40 dina, kacek 50 dina. Pun niku nggih khilaf ulama. Dan ramane Kanjeng Nabi Abdullah niki wafat sewaktu Kanjeng Nabi wonten di wetengan. Nggih niku pun masyhur wonten di umat-umat riyin pun masyhur. Para pendeta itu tahu. Niki nggih. Niki masyhur. Karena ketika ndek kandhani ku anakku niku mboten percaya. Kudune lek Nabi akhir zaman iki bapakne mati sewaktu Nabi niki ndek wetengan. Akhirnya kan dicek terus akhirnya ngaku lek niku nggih ponakane nggih. Kanjeng Nabi durung sempurna durung jangkep umur 7 sampun dipun tinggal ibuke. Dadi panjenengan tiyang sepahe Kanjeng Nabi niki dipun paringi wafat mboten suwe-suwe ngopeni Kanjeng Nabi nggih kersane Kanjeng Nabi niki bebas. Mboten patek napa ribet kali birrul walidain. Lah Kanjeng Nabi harus ngurusi umat sakmono akeh sementara mbokne loro-loron mari basane omane mbokne rada rewel rada nyocot matrini yo ndak sido berjuang lho ngene to kaya kiai ustaz gampang iso berjuang rono-rono ndak tau mulai niku mesti didukung oleh orang-orang sekitarnya. Di belakangnya ada orang-orang hebat termasuk istri atau ibunya. Lek mboten ya kula ngeten ngaji ya wis ngaji anakmu gowon iki anak wis gedhe. Lah anake sik cuwilik gendong awake dhewe ngaji kon gendong anak pisan pindho mungkin betah. Suwe-suwe lek ndak isin ya kesel. Kadang ya isin. Sore ambek nggawa selendang ngaji. Lho kadang ana gengsine barang. Ngaji iku sakjane kewajibane wong lanang. Tapi awak dhewe kan alasane nek benturno kan. Lho aku ndak berjuang. Rumangsane ngomong anak dah berjuang kan, tapi kan nafsu isin sik wanian ngaji tinimbang gendong anak padahal ya kewajibane bapak, tapi bapak kan rodok gengsi niku wani nggawa pacul tinimbang nggawa selendang krana rumangsane selendang iku gawanane wong wedok padahal kan mboten. Dan niki lek mboten dibantu nggih makane Kanjeng Nabi ramane ibune niki
dipun paringi wafat Kanjeng Nabi tasih ahli lek ramane Kanjeng Nabi sik ana ndek wetengan. Dadi cek ndak akeh-akeh utang budi nang wong tuane juga ndak ribet ngladeni tiang sepah. Karena Kanjeng Nabi total ngladeni Allah dan umate niki. Nanti nggih atine mendhuwur qalbu la yaqulu wala yanamu, atine ndak tau turu, ndak tau lali nang pangeran, zahire terus ngajak umate eling dateng Allah dengan contoh-contoh yang sempurna. Ini makanya si cilik sampun dipun tinggal mati napa niku ibune. Semanten ugi Kanjeng Nabi dipun tinggal mati mbae nggih niki beliau tasih umur 8 tahun. Jadi orang-orang yang ada di sekitarnya wis dijupiki kabeh. Nggih. Napa nggih kan ndak ana wong tuwa kan yo ngladeni mbae kan yo wajib juga. Nanti dijupiki cendak akeh diutang nang beliau-beliau niki. Ndak ribet sampai ngladeni wong-wong tuwa niki. Jadi sing kira-kira ngribeti Kanjeng Nabi ndek nggero kabeh nang pangeran pun. Karena perjuangan Kanjeng Nabi niki mboten gampang. Perjuangannya abot. Kanjeng Nabi diutus dateng wong alam kabeh. Lek nabi-nabi biyen kan per negara. Ngoten lho, per kaum. Niki. Kaya Nabi Lut nang kaum Sodom. Nggih. Nabi niki nang kaum niki nggih. Lokal, lek Kanjeng Nabi interlokal, internasional. Niki Kanjeng Nabi. Bahkan bukan hanya menungso tapi jin juga para malaikat. Niki dados umat Kanjeng Nabi. Nggih. Kan lawak dhewe ndelok hakikat, niki hakikate sedaya nabi mulai Nabi Adam sampai Nabi Isa niki sedaya niku wakile Kanjeng Nabi. Karena Kanjeng Nabi didaruki beliau adalah orang yang pertama, al-awwal juga wal akhir. Awal wujude nure sebelum Allah ndadosaken makhluk sampun ndadosaken nure Kanjeng Nabi. Allah ndadosaken makhluk sedaya niki krana ndadosaken Kanjeng Nabi. Tapi kenabiane wujude niki nabi sing paling akhir. Nggih. Dadi nabi-nabi sing liyane niku dipun hitung secara hakiki niki adalah wakile Kanjeng Nabi. Karena sakjane sing diutus niki sing diutus tok, sing diwujudna asline namung Kanjeng Nabi. Wong kabeh niki krana wujudna Kanjeng Nabi niku akhirnya Allah mujudaken lintu-lintune. Nggih. Ini yang harus kita yakini. Kemudian beliau berjuang diangkat jadi nabi selama 13 tahun wonten di Mekah. Kemudian pindah datang Madinah sami dina Senin bulan Rabiul Awal. Nanti beliau lahir tanggal 12 dina Senin bulan Rabiul Awal. Beliau pindah hijrah datang Madinah nggih dina Senin tanggal kali Rabiul Awal. Dinane pancet Rabiul Awal nggih pancet. Nggih. Niki. Kemudian beliau wonten di Madinah selama 10 tahun. Kanjeng Nabi kan perjuangannya 23 tahun. Wafat wonten di Madinah umur swidak telu nggih. Dina Senin nggih. Niki. Nggih yaumul Isnin nggih awalu yaumin min syahri Rabiul Awal. Berarti kan ndelok niki tanggal 1 bulan Rabiul Awal. Dinane tetep dina Senin bulan Rabiul Awal. Nanti niki dina Senin lan bulane padha. Wafate ya dina Senin Rabiul Awal, hijrah dina Senin, lahir dina Senin. Mae tanggale niki tanggal 12 lahire, tanggal kali hijrohe tanggal setunggal nek ningali mriki niki wafate. Nggih, tapi beliau dimakamkan wadufina Lailatul Arba'ah. Lailatul Arba'ah malam Rebu. Jadi dina Senin niki sik nggih wafat ini ndak langsung dikubur. Kalau napa niki para sahabat niki langsung ngangkat khalifah. Sopo sing ganti Kanjeng Nabi niki? Ngoten lho. Niki penting. Ngoten lho, ngangkat pimpinan dulu sing kate mimpin agama. Lek ndak iki kok pecah iki. Ngoten lho. Kemudian diangkat di depan
nggih jasate Kanjeng Nabi di beat nih Abu Bakar niki ngarepe jasate Kanjeng Nabi itu Senin itu rubut-rubute. Selasa kait ada kesepakatan baru malam Rebone kait dipun pendam. Niki Kanjeng Nabi. Wah niki geger niki. Dan itu biasa. Nggih, tapi tetap geger kaya apa wae pada akhirnya nggih ada kesepakatan. Nah ini kita harus tahu itu ada kesepakatan, bahwa yang diangkat adalah Abu Bakar. Kita tahu itu, kita meyakini, ahli sunnah meyakini bahwa memang khalifah pertama itu Abu Bakar. Mboten kata sing diyakini wong Syiah lan lintu-lintune bahwa Abu Bakar Umar itu nyolong. Asline yang berhak itu Sayyidina Ali sebagai sepupu dan mantu nih Kanjeng Nabi niki. Lah tapi buktinya Sayyidina Ali mulai iku Siti Fatimah sampai sedo rodok penggerengan ambek Abu Bakar niku dudu masalah kekhalifahan boten. Lah napa niku urusan pribadi pendapat masing-masing. Kita tahu bahwa napa niku bab mujtahid niki, bahwa para mujtahid niki mboten nangsal melok datang pendapat mujtahid lintune lho. Para sahabat iku mujtahid mutlak Imam Syafi'i ngoten niku. Ngoten lho, menurut Sayyidina Ali, menurut Siti Fatimah nggih. Napa niku harta sing ditinggalno Kanjeng Nabi niki ya kena diwaris. Tapi menurut Abu Bakar tidak bisa. Berdasarkan dawuh Kanjeng Nabi, nahnu ma'asyiral anbiya la nurasu. Kita para nabi niki lek mati dunyane ndak oleh waris, tapi milik masyarakat. Nah, di situ loh perbedaan pendapat niku. Dan Siti Fatimah ya ndak oleh melak Abu Bakar karena beliau mujtahid. Nah, makanya ya Siti Fatimah memang ndak cocok kali Abu Bakar dalam hal itu, duduk masalah kekhalifahannya. Kalau khalifahnya ya diakui, disepakati oleh para sahabat. Tapi lek Syiah kan mboten. Abu Bakar Umar iku maling iku. Ngoten lho. Niki pemberontak iki wayahe kudune Sayyidina Ali. Nah niki. Jadi terlalu mengkultuskan, menjunjung satu orang sehingga bisa merendahkan orang lain. Ahli sunnah mboten. Kita meyakini bahwa Khulafaur Rasyidin itu ya sesuai kali urute dan itu benar dan hak wis. Haknya ya samonten iku. Pangkatnya juga sama. Sing paling dhuwur sinten ya sesuai dengan urutannya Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Niku yang bisa kita nilai zahir. Soal batine indallah sing pangkat apa Sayyidina Ali, bahkan sing pangkat saiki wong Kerawan. Lah iku dudu urusan awak dhewe, masalah batin, masalah hakikat namung Allah sing semerap. Dan kita lek zahir Abu Bakar nomor 1, nggih, nomor 2 Sayyidina Umar. Gitu. Tapi nggih, lah awak dhewe roh, dalam dalil lain orang yang pemimpin wong-wong sing mlebu swarga tanpa hisab niki Abu Bakar. Termasuk sahabat yang disebutkan Kanjeng Nabi adalah sahabat Ukasha. Niki Ukasha niki termasuk golongan wong sing mlebu swarga tanpa hisab. Lho Sayyidina Umar sing nomor 2 malah orang yang pertama dihisab. Nah, wong sing nomor 2 mestine kan yo ning Abu Bakar yo ndak dihisab pisan. Iku lek otak kita. Tapi mboten. Umar adalah pimpinannya orang yang dihisab. Itu yang pertama Sayyidina Umar. Niku pangkatnya malah nomor 2. Nek delok-delok anu kan koyo-koyo Ukasha niku dhuwure ajeng tidak. Kita delok zahir tetap nomor 1 Abu Bakar, nomor 2 Umar, 3 Utsman, 4 Sayyidina Ali. Niku urutane menurut ahli sunnah. Itu mboten enten istilah nyerobot mboten. Lah ada persengketaan berbeda pendapat iya. Panjenengan berbeda. Bahkan sampai sedo Siti Fatimah niku sedo. Karena keluarga Kanjeng Nabi sing pertama sedo niku memang Siti Fatimah. Kali waktu Kanjeng Nabi badhe sedo niki mbisiki Siti Fatimah. Waktu dibisiki Siti Fatimah nangis wis ngejer niku.
Mari dibisiki mana guyu ngakak. Kan aneh, mari nangis ngejer guyu ngakak. Tapi waktu itu ndak wani takon Siti Aisyah. Bareng wis kesempatan wis longgar tanglet. Sama niku aneh. Dibisiki pertama ngejer. Bisik kedua kok guyu ngakak. Nanti mari A menang Z kan ndak narik nang B mboten. Niku kula dibisik pertama dibisiki kanjeng Nabi, aku saiki katene sowan nang Allah kate mati. Sopo ndak nangis katene ditinggal kanjeng Nabi. Tapi marung dibisiki maneh, tenang, awakmu nggih senengo kon adalah keluar sampean iki adalah wong sing pertama dari keluargaku sing nututi aku sowan nang pangeran. Wah seneng. Lah awak dhewe kok bari mati, tambah ngecet awak dhewe. Wong pancene wedi mati. Lah wong kekasih pangeran ya iku sing ditoleki. Ketemu pangeran ditoleki apa maneng ndang bareng kali kanjeng Nabi. Mergane langsung guyu ngakak. Dan itu memang kacake 6 wulan namungan. Nggih. Antarane kanjeng Nabi kali Siti Fatimah niki. Niki orang pertama dan waktu ngubur banyak mboten dikabari Abu Bakar kubur dhewe. Nggih. Dadi Sayyidina Ali ngubur kiambakan sampai sahabat Abu Dzar ini kubur kiambak. Ndak geger-geger nang Abu Bakar. Loh, koyo kan yo tetep musuhan. Ya situ terserah, itu urusan pribadi beliau. Yang jelas apapun bentuknya permusuhan atau apalah namanya, yang jelas beliau niku berbeda pendapat dalam ijtihad. Dan itu tidak boleh antara mujtahid satu mengikuti mujtahid yang lain niku mboten angsal. Kudu nyekeli pendapat kiambak. Imam Syafi'i nggih, lek pendapate asu niku najis ndak oleh. Wah, dok sungkan nang guruku Imam Malik ngarani suci. Aku tak melok suci, haram. Mboten saged. Lek awak dhewe sing duduk mujtahid wajib melok salah sijine mujtahid niku wau madzhab Imam Syafi'i atau Imam Malik atau Abu Hanifah atau Imam Ahmad bin Hanbal, itu wajib lah awak dhewe. Tapi lek mujtahid haram mengikuti pendapat mujtahid yang lain. Kok tepakan padha itu duduk krana melok pancene padha. Nggih, madzhab papat padha ngarani salat wajib iku tepakan padha, ndak kok iku melok-melok ae nang pendapate tanggane mboten tepakan padha. Ngarani sepakat bahwa zina haram niku tepakan padha. Krana pancene dalile jelas. Lek dalile iku remeng-remeng ndak jelas ABCD-ne mesti ada perbedaan. Nggih. Waktu Jumat madzhab Syafi'i yo sunat. Madzhab Ahmad bin Hanbal wajib. Padahal Ahmad bin Hanbal murid Imam Syafi'i. Nih, karena dalilnya panjenengan nggih. Atus dina Jumat ini adalah wajibun. Dawuh kan wajibun ala kulli muhtalimin, wajib bagi wong sing balik. Nah, wajib ya wajib Imam Ahmad. Imam Syafi'i bahwa termasuk wajib niku sunat muakkad. Nih, dan itu nanti dengan diperkuat dengan dalil-dalil hadis yang lain. Dan itu ya sudah tidak saling mengikuti. Nah, ini tetap sekali lagi itu urusan pribadi. Ya, lah urusan pengakuan tetap niki kekerasan. Nah, nang ngendi? Jating nggih. Assalamualaikum. Lendi. Pun kempal sama. Lendi. Langsung mlebeteng gang kula mawon. Ya, nana. Jangan keluar rada telat. Nggih, niku. Dan itu bukti pengakuannya, nggih. Waktu Sayyidina Ali dados khalifah, nggih. Niki enten sing munulang Sayyidina Ali. Tiang biyen zaman Abu Bakar kok wong hebat-hebat. Kan ngoten nah. Sayyidina Ali gampang lah ngomong, "Iya lho panjenengan khalifah Abu Bakar, rakyatnya aku." Lah saiki kalau aku rakyatnya dapuramu niku. Ya mesti kualitasnya menurun pancene. Lah Abu Bakar, Khalifah Abu Bakar rakyatnya Umar, Utsman, Ali, si para penggedene sahabat. Lah bareng aku sahabat wis karintek wisan. Wong perang-perang terus ngoten padha wafat. Rakyatnya kari awakmu ya mesti ae. Lah artinya ya Sayyidina Ali mengakui kehebatannya Abu Bakar, fadilah Abu Bakar, tidak ada masalah. Andai kan koyo ono perang koyo opo, perang antara Sayyidina Ali kali Siti Aisyah, nih perang Jamal, perang antara Sayyidina Muawiyah ambil Sayyidina Ali perang Siffin, niki ahli sunnah
Niki mboten ekstrim. Nggih, wah iku kurang ajar merangi mboten. Tetap kita ndak boleh ikut campur membahas masalah persengketaan di antara para sahabat. Kenapa? Karena mereka ala kulli hal diwalak-walik model kaya apa tetep mlebu swarga kabeh. Lah awak dhewe sing durung jelas swarga neraka niki ndak usah. Ngoten lho, ndak usah melok-melok. Masalah sing iku. Lah terus ya apa sing mbok melok iku masalah sunnate, masalah ibadahe. Ngoten lho. Nggih, akhlake Kanjeng Nabi yang disampaikan, yang di napa? Praktekkan oleh beliau para sahabat, ikuti tiruan. Kanjeng Nabi dawuh ashabi kan nujum, sahabatku kaya bintang. Bi ayyihimu qatadaitum ihtadait. Kamu melok sing dia mesti bener. Nggih, niku dijamin swarga kabeh. Siti Aisyah ya jaminan swarga, Sayyidina Ali jaminan swarga. Buat yo karep ngopo ae sak karepe. Ngoten lho. Masuk perang tukaran model apa pancen swarga. Sementara awake dhewe ibadah lho durung jelas swargane. Kan Kanjeng Nabi lek ngilingno nang wong sing sakliyane sahabat, la tajalu ashabi gharadun. Kamu jangan sekali-kali berani menjadikan sahabat saya niki dadi napa niku? Napa ngoten niku? Dadi sasaran celaanmu. Kenapa? Karena kamu sahabat sedekah beras sak mut itu 7 on. Dibanding ambek awakmu sedekah emas sak gunung Uhud niku ganjaran isih gedean sahabat sedekah beras sak 7 on. Dadi aja macam-macam. Nilainya kamu itu kecil. Lah wong cilik aja aneh-aneh. Nilai wong gede. Pun saunawis Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Radalladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma shalli Muhammadin bil qulub wa tawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa qutil arwahi wa hidayha wa ala alihi wa sallim. Allahumma shalli Muhammadin salatan takunu li kulli ta'inda wa li kulli illatin shifa wa taf'an li kulli mihnati wa bala wa nasrana jamil ata wa ala alihi wa sallim. Allahumma shalli Muhammadin al habibil mahbub syafil al farijil kurub wa ala alihi wa sallim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.